Rang. Rang. Woi. Lah. Esuk-esuk kok wis teko kene to, Brek? Aku ki arep nang luar kota. Arep nang Semarang. Lah kok dadak ngampiri aku ki ngopo? Ora ngampiri kowe ki ngopo? Ki lho aku titip ki lho anakku. Titip? Halo, Pak. Titip piye to maksude? Anakku ben ning omahmu sedina. Mergone ning omah ki ora enek kancane. Aduh. Lah wong anak kok dititip-titipke iki lanjut. Urusane piye iki kok? Urusannya ya tetap gokil loh, Pak. Duh. Le, kowe kuwi bendina apa tinggali lunga pakmu terus to? Nggih, Pak. Wo, layak. Wawakmu goweringe kaya ngene, tinggali lunga pakmu terus. Kuru, tapi gokil, Pak. Ngono ya. Guru tapi gokil. Enten, Pak. Kuru, tapi ora gokil blas. Sopo? Sampeyan kuru, tapi ora gokil blas. Wah, supranatural tekan kene. Barkong ngondi wae, Pra? Ono gokil. Ono gokil. Wonogiri. Nama kurene Wonogiri kan Wono gokil. Ngono ya oleh. Nang ndi, Pak? Arep ning Wonogokil. Ngono ya oleh. Tak boy. Tuku anyar to, Bu? Iya, Pak. Nggo investasi posyandu. Lah wong posyandune dhewe iki wis ana meteran, wis ana timbangan lho, dadak tuku neh iki ngopo? Lah wis lawas lho, Pak. Tur ya wis ra akurat, timbangane wis rusak. Iki timbangan ta, Bu? Iya ile, apik ya? Kuwi akurat lho kuwi. Jajal, Pak. Ya nek tak jajal ya iso jeglek no, wong kuwe dienggo cah cilik kok. Ora ya, Pak. Kuwi dienggo wong tuwa ya iso. Nek sak kowe wong tuane, nek sak aku sing nimbang, ya iso rantas no timbangane. Ora ya. Jajal, Pak. Wah, kelas berat tenan iki. 115,3 Dra. Rekor tenan iki. Manusia terberat sekampung Riwil. Oh, ya ora, rekor ya is kae. Ketoke apa jenengan oh, Pak timbang Mbak Is? Ya ora mungkin oh. Apa jenengan, Pak? Tenan. Terus ya apa? Is timbangan. Ra trimo to dadi manusia terberat. Ya ora trimo no. Indra. Cah-cah kelompokno. Mongko tak ukur berat badane karo tinggi badane. Oke. Makmu kok sangar mentok, Mas? Apane? Porsine ku lho. Kaya gunung. Wush. Ki makmu sithik mentok. Lah aku wedi gendut tok, Mas. Wedi ngopo? Genduti tampilane ora mbosok, Mas. Ora mbos piye? Ya ger ketok lucu, tur ora ketok pinter. Berarti menurutmu aku mau ketok lucu, ora ketok pinter. Ngono ya oleh. Mencegah stunting. Iya, Pak. Aku karo ibu-ibu PKK kene iki lagi fokus. Piye carane bocah-bocah ning kampung kene iki aja nganti kena stunting. Oh, alat iki iso dienggo mencegah stunting to. Ngene lho, Pak. Sing jenenge stunting kuwi kan kudu dideteksi sejak dini. Lah perlune nek nganti eneng bocah sing kena stunting, kuwi kudu ndang dicegah. Lah kuwi kudu nganggo alat sing akurat. Lah alat iki ki akurat. Paham aku. Lah iki larang ora, Bu? Ora, Pak. Wong iki produksi dalam negeri kok. Karya anak bangsa lho, Pak. Mosok toh? Iya. Pak. Kok apa, Ndra?
Untuk nolehmu maam sik, Mbak. Wis rampung kok. Arep tuku apa? Ora tuku. Lah arep ngopo? Anu kok. Aku diutus Pak RT. Kon ngopo? Nimbang lho. Nimbang apa? Nimbang sampean. Wes gah. Lho to. Ki dienggo pendataan lho, Mbak. Penting ki. Lah kok Pak RT larangnya dhewe to? Sampean gelem piye? Nimbang bareng wong-wong. Wah, ya mono. Banyak berat badanku konangan karo wong-wong ya 53. Malu no. Mulane aku diutus Pak RT nimbang sampean secara khusus ning kene. Tapi aja mbok omongke wong-wong lho, Ndra. Isin aku. Iya, sing tenang ngono lho. Yo, Ndang. Wah, rekor tenan iki, Mbak. 130. Wah, Aja banter-banter ngono kuwi lho, Ndra. iki rekor tenan ya, Mbak. Lah wong aku bar mangan kok. Oh, aku asline bobote mung 120 lho, Ndra. Oh, berarti sego sing mbok mangan iki mau bobote 10 kilo, Mbak. Wah, apa ya, Mas? Nimbang bayi isi lho, Dot. Oh, lah bobotmu piro, Mbak? Anu, 120, Dot. Oh, Dot, lu nimbang. ayo. Ndra, monyet ditakoki 120 wae lho ya. Mangan semono suwe mento Johnson. Aku iki cah ono gokil. Tapi aku menganut budaya Eropa, Mas. Mas, bocon, kamu tuh maksudmu aku. Wong Eropa iki nek mangan dinikmati, ora kesusu. Lah wong Eropa kan mangane daging. Jelas suwe no. Awak dhewe gur mangan sego karo ndok goreng tok. Nek disuk-suweke yo selak amis no. Lah ndok iki tak bayangke daging kok, Mas. Ngono ya oleh. Oleh. Wah. Lah kok ya elok men to iki. Tanduk pe, Jon. Wah, ya pekewah no. Jon, tak kandhani yo. Cah cilik apike lemu. Lemu iki gur ketok lucu lho, Mas. Ora mbois. Cah cilik ora mikir mbos-mboisan. Sing penting sehat, tur lucu. Gendoti lho marai lemot lho, Mas. Dari sapa? Survei membuktikan, Mas. Surveinya sapa? Jajal balapan melayu karo aku piye? Wah, moh bar mangan kok playon. Halah ngeles kadune ra wani to. Aduh pancu wae wani ra. Aku ora seneng main otot kok, Mas. Senengku main IQ. Wah, supranatural neng kene to. Oh, iso, Mas. Damel nang aula ra. Melu no. Melu ra, Jon. Ikut no. Nek wedi rasa melu ning omah wae isa-isa. Ngono ya oleh. Eneng timbangan digital, alat untuk mengukur berat badan dewasa. Terus eneng stadiometer portable, alat untuk mengukur tinggi badan dewasa dan anak. Terus ada timbangan bayi. Ini ada lilak, alat untuk mengukur lengan dan kepala. Terus iki infantometer, buat alat untuk mengukur tinggi badan bayi. Lah timbangannya sing dewasa pundi to, Bu? Lagi digawa Pandra. Nah ini jilid ya. Lah kuwi arep lunga to, Dul? Nggih, Pak, niki wau kan ajeng mresakne kandungan, tapi tasik entosi Mas Momon. Kok Dul, kudu cegah stunting sejak dini. Gisine sing akeh. Wow, wis neng kene to. Iya, Ndra. Timbangannya nih, Ndra. Tak nimbang sik. Ayo Jo, cukur sik. Dobrono. 125,5. Betul. 125,5. Ya jalodat kene. Dobrono ya. Sik. Wes 130 lah. Ngukur sing bener iki koyo ngene iki. Genah akurat. Lah kowe tinggimu piro, Ndra? 145 itu. Coba kene tak ukur sik. Kene.
Lah iki 148 no. Kok beda ya? Lah kowe ngukurmu nganggo alat apa? Meteran ibu. Kaya bangunan wae ngukur dhuwur nganggo meteran. Nganggo ngene iki lho, kena akurat. Loh, ana kegiatan to iki? Nggih, Pak. Niki lho, nyoba alat posyandu. Mbok, aku tak melu ngukur. Ah, monggo. 113. Wes kene ukur berat badan sik le. Loh. Lah kok mong 16 sih? Umurmu piro to Cah Bagus? Gangsal langkung 3. Gangsa langkung 3 ki 8. Nggih, Pak. Lah umur 8 tahun kok. Ukuran berat badannya mong 16 ya? Oh, berarti anake Suprim biyen ku ya stunting ya, Bu. Lah wong yo tinggi badannya mung semono tok. Berat badannya mung semono tok. Kuwi lah di bawah rata-rata bocah umur 8 tahun toh. Ya indikasinya ngono, Pak. Lah supaya normal, pripun, Bu? Nggih gisine diperbaiki, Pak. Kowe doyan susu le. Seneng, Pak. Ya. Iki dimimi. Jo. Wis sithik lae ya. Sing akeh nggih adike. Nggih, Pak. Nggih nuwun, Pak. Ya. Nah, Apa kuwi le? susu. Wah, Bapak jaluk no. Lalu apa nih? Ya susune kuwi no. Iki khusus gak anak-anak kok njaluk. Ya ora apa-apa, Bapak yo etuk to ngombe. Ah, Sora. Ojo ganggu urusan cah cilik to, Pak. Wah. Ojo cedil-cedil. Saatnya bereaksi. Susu tak. Kloter kedua dapat lagi. Entekne to. Kok bocor to iki gelas e? Kloter ketiga dapat lagi masih. Gada burger. Tanah. Oh iya. Jan. Oh, mulai ya. Nek. Dapat lagi beraksi.